Senengane kok ninggal tiang kok. Ora ninggal dia wis lelet kowe kok. Ora banter kowe ora ditinggal. Aku suarane kok. Boten suara kula lho. Suara lho. Iya iki. Aku krungu sebelah lali bareng. Ora ana sing lali anjen dilalak iku ya kondisi yang tidak memungkinkan. Jaga. Bener jadi bener iki. Iki suarane harus bener, masa terus ya salah aku terus kayak lu suaranya apa? Ketak nih wih goblok ora tau ora manuk manuk ku ya suarane ya jenenge dekuku nih dekuku lah itu suaranya apa? gagak banyak itu nyoak kejopol suaranya gagak iki akeh lalu apa? Malam ki dongenge simbah biyen iku nek ana swara gagak akeh later kuwi mesti ana wangke. Ngoten. Iki wangke ora kuwi. Wangke niku cara tembung. Wangke anggone menungso, nek badan kuwi kewan. Nggih, ngetos, Pak. Iki mbok coba digoleki sapa ngerti? Apa kitang lagi mati? Kuwi digo bali. Nggih, kula padosane iki sembrebel saking mriku ambune. Sembrebel langsung. Lho, wonten wangke lan semerem. Aja merem wonten wangke. Mripatmu aja merem wangke. Yen mripatku sutuk. Wonten mau lho wangke. Gage. Nggih. Aja digore. Wah, lho, kok gede piye? Gede. Anu awak. Duh, kalian kok. Nggih. Iki si ono keteke. Yo dikepane iki. Ini apa bener-bener nganti kejadian koyo ngene lara-lara piye. Nalika kula badhe suwan dhateng ngarsanipun Nyayati wonten ing wana Tole Waryandaka sampun gumletak kanthi tatu warang kalancang. Nitik tatunipun cetha menawi Waryandaka menika boten dawah saking wit nanging dipun krenaken manusa. Wanipun taksih wonten keteki bencana. Sareng sampun dugi griya Tole Waryandaka pejah. Ingkang menika Kanjeng mboten nyami kula menika kongkonan namung kula nyuwun tulung kersa mucuki nyuceni punarepanipun Tole Waryandaka.
Aku sadar perkara mung dhewe. Ya sawetara jemati duwe pandhamu sing ala. Dibaleke meneh patilan urip manusa kuwi mati marang Kang Kawus. Nggih. Terus pundi? Kula nderek priatos najanipun iki anak sampean nggih. Ya kan Wonten Sunan. tetembungan sedaya kelangan dombae jadi berdoleki. Boleh apa meneh kelangan. Ngaten kan. Wis kene kenapa? Kanggo cekak-cekak rek aku tak dongeng sejarah dumane khalifah wa menungso kang sesane. Ya ceritane ra ngene. Dunya utawa jagat iki rek sesuwung, sewangkung. Lungono siji kewala menungso kang nenggoni. Gusti Allah Subhanahu wa taala kuwi mapan ana ing Asraful Mahmud, apa langit sapitu. Mundut lemah swarga utawa nduting swarga. Banjur dipetha kanthi lafal innama amruhu idza arada syai'an ayyaqala kun fayakun. Satemah dadi Kanjeng Nabi Anda menungso sepisanan nek Loh, kalian jomblo? Sampeyan kira ilang to Kakang. Ki mau sampeyan ki wis tumekanan mati lho Kakang. Sore meneh. Apa koyo ngono? Matur nuwun sih Kanjeng Sunan. Nyai matur nuwun marang Gusti Kang Belajar. Wis ngene iki walian kok. Luwe becik kowe cerita apa anane witane pembelasan nanti kowe kantok kaya ngene. Capet-capet kula kemutan. Nalika semanten menika kula gadhahi katresnan. Namanipun Melatisari. Melatisari menika mbobot kalih kula sepados nembung kalih tiyang sepaipun. Cedhane lama. Menika kula wujudi. Nanging penglamar kula niku mboten dipun tampi, malah kula dipun paiku, kula dipun piloro, sak temah kula mboten eling. Disarikan es. Yogane Ki Ageng Budi. Dok. BPKE kena darani macan karoan. Kuwi bocah keng ilang lembuyan. Kae dudu musuhmu. Musuh gripek aku dhewe. Ora main itu rono kita mencoba untuk kambang. Oke. Saiki kebunan kalian mau soal kemancan. Rasa baju gitu memusuhkan. Sinten yang pucuk Sunan boten merokok menika tanggung jawab kula. Innallaha ma'as sabar. Wes saiki luwih becik wali handoko takon rono wis. Nganti dhewene seneng Melatisari ora kembali wong tuane mesti ana dasar suwe mantap. Ya piye wae kok ora ditulungke sebab apa? Melatisari menika badhe dijodohaken kalih Kanjeng Sunan Kudus. Ya ta. Melatisari dijodohno lan Sunan Kudus. Gerono tembung Sunan Kudus. Mau itu saiki keparak marang mak wis tetep sabar wae. Kanjeng kula badhe budaya meper manah kula ingkang menika. Tenan sapa? Janji karo utang. Wis saiki sawetara aku tak bajuke laku. Luwih dhisik wali handoko jumpa karo Kang Gusti. Bukan saking Assalamualaikum. Aku matur nuwun banget iki karo sampeyan. Umpama kalian Joko iki ra kok temu aku. Wis ae ragane bakal dipangan kewan segala. menika sampun dados takdir sarana kula. Sampun Gusti lakukan. Iya, pancen piye. Yen piye wae aku mung sekepo tangan. Mula ya iki kanggo bales budi marang sampeyan.
Iki kira-kira sampean rumane tak jodohne karo anak Umar Pinjung iki gelem apa ora? Kula pun jodohaken. Karo anak Umar Pinjung. Tetapi yang ingin menjadi ganjaran, ayo menaik ganjaran publik bodoh jodoh. Angin kan pada ikut paringaken rupa menungso. Saged recah menang. Menapa sekitar purun yang baik pun. Iya nganti kelalen. Bocah tak tarine dhisik ya ku yo. Yo anak Umar Pinjung. Wis ora tak bantu maneh mesti kowe ora krungu to tembunge simbok. Kira-kira ki piye wangsulamu? Gelem apa ora, Nduk? Mboten, Mbok. Heh? Kowe ora gelem? Ora gelem to, Mbok. Kok sembrono kok ngisin-ngisini karo simbok lho, Bro? Sampun. Iwas simbok iki wis kandha karo Sampun. kancamu. Aku kesusu. Mangke rumiyin kok panas. Ora nesu iki sapa nggih malah pirang-pirang simbok ngene kok. Ora ada diselani. Ampun dipun paksa. Bocah iku duwe pilihan dhewe. Wong maman iku kudune ati turut janji. Nek pun boten purun nggih pun dipaksa. Kayak pisit kok di. Bisa kali Pisit karo awakmu aku saiki kondar tak Lah kowe kondo kok jare mau botol. Mbok, mangke rumiyin, Paman. Mbok, tegese mboten iki mboten nolak. Eh? Ada. Kowe iki ra nolak. Dadi gelem. Sampun. Kula mirip piyambak tak siput purun. Pak menika dipun sisiaken lagi biyen. Mangke pada sampun wonten kerampungan dipun sekali malih. Kula badhe laju perkawis pondo lewat Handoko. Mangke lan titik. Awet kula mboten niku. Doko, Iki Bapak. sawetara iki kuwi aja lumathok saka omah. Mergo kuwi sing jroning bebaya. Yen ana apa-apane, yen ngati ora weruh. Omah ora. Iki Bapak. Lum, Paman. sawetara kuwi tak lihat. Nggih. Yen ana apa-apane aku wis turu. Kuwi yo ngono jero matus. Kan Paman. Yen ana lakane. Kan atas-atas iki, Paman. Gampang. Akalan apa? Kelersan kula panggih sampeyan. Bener Gusti. Kula bani nglarah utawi laju perkawis pondo. Aku sengaja larang. Boten sampeyan ngakoni. Ya, kok saiki sampeyan purun kocak nang Demak. Apa gak kadol itu? Mergo sampeyan pun wanita mlepati. Urusane karo lontang kalau gribek ning ngarepe gribek. Nek ngoten sampeyan boten purun kocak teng Demak. Oh, kula adili dhewe. Ayo, Demak. Monggo sing wenang gawe pepati iki dudu. Ning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yo kene kowe miloro kelawan gribik muridku. Nek kowe bisa ngetokki tembung sing wenang gawe pepati kuwi Gusti Allah. Nanging yo kene kowe nubuki wong supaya mateni dolewalian. Tenane aku ora ngubuke perkara patine walihan. Mong katresnane walihan Handoko yo mlati sari iki arep dikersake Kanjeng Ratu Ndorowati. Panjenengane Kanjeng Ratu Ndorowati kersa tak pundhut garwa yen to aku bisa ngatur kesembule yo mlati sari prawan semengit saka desa iki. Ya mergo saka tembungmu njur kowe lali marang panganatan ing Demak. Kowe wani ngorbanke anak Ibik supaya cedak lan oleh Wali Handoko ning aja nganti kelakon dipik bojo yen perlu dipateni. Mergo iki kandhane sing Ibik dhewe. Terus
padha-padha karo ning Demak. Kepara kowe luwih ngerti peranatan negara. Saiki kedaden iki ben ora kedawa-dawa, ben ketok sing luput lan sing bener sapa. Saiki yo bebarengan menyang Demak. Kowe tak adili ning Demak pinto. Kebukeno ora usah dadak ning Demak. Tumawakku ning papan kene ya pinangka wali ing Demak dewane ulun. Monggo gribek cetha kuwi murid. Aku ora narikake yen to kowe miloro kelawan gribek. Pindane wong utang ya kudu nyaur, milih ya kudu balikke kebukeno. Nek ngono ora perlu ning Demak, tetep kowe tak adili ning papan iki. Yen kaya ngono temtono aku apa kowe kebukeno. Allah. Assalamualaikum. Sebelum gue ngapusi aku, nyatanya ra bisa memperoleh nebus. Kula sampun budidaya nanging sareng kula sumurup lan mir tiyang ingkang kudus kubar manah. Ya wis ora apa-apa. Saiki aku tak takon jawab jujur. Tenane kowe kepengin balikke kejayaan Mojopahit. Sampun reksa Cik, pancen menika ingkang wajib. Monggo kuwi hakmu. Saiki aku bakal menehi cangriman waton kowe bisa batang, insyaallah ciptane atimu bakal terang. Menapa Cik? Loro cangriman. Menapa? Rekoso ngarep mulya mburi karo mulya ngarep rekoso mburi tok pilih ndi? Kula pilih rekoso ngarep nanging mulya wingking. Kuwi sing tok pilih. Lah wadah karo isi tok pilih. Kula pilih wadah Tenan, wis mantep-mantep. Kodine ngene. Wadah kuwi negara dening isi kawula. Rekoso ngarep mulya mburi, gelem kowe keloro-loro. Gelem rekoso, lah sing mula sapa? Sing kepenak sapa? Anak turunmu. Jadi kok malah ngelantur angin pun ngendikan. Ngantur piye? Menawi jeng sunah ngendika sing bisa ngrasake dudu kowe ning turunmu ya anakmu. Lah wong kula niku bojo kok pasangan mon mboten gadah kok Kanjeng. Iya, ora usah nylayatimu. Ora usah ngono. Kantos sepiki tuwa niki nggih mboten gadah bojo kok. Aku wis krasa. Ya. Desa Tingkir. Marpinjung. Assalamualaikum. Sudah. Wis periksa. Panjenengan boleh kemusuhan. Lontang lho. Nggih. Wiwit esok nganti sore tak goleki kok ketemu lagi pajari. Lah napa goleki kula? Ya mergo ana perkara. Lho perkarane napa? Kowe gawe kisruh ing Demak Bintara ya apa ora? Nggih, Lho sumbering perkara ki apa? sumbering perkara niku pun cetha. Kula niku goleki makome Guru Agung Syekh Siti Jenar. Nek tiang-tiang Demak Bintara kalebu jenengan mbok nawi. Bener. Perkawis makom kemawon kok boten dituduh. Lah niki. Ngene lho, Kang. Nggih. Tenan iki wis dadi kesepakatan utawa mufakat. Nggone musyawarah dewane ulama patine Siti Jenar. Aja meneh kok siswane. Wong liya braya ya ora entuk ngendi alang ujure makome Siti Jenar. Kula ora usah bacut lan dawa-dawa dinudut. Nggih. Bali ning Semarang supaya perkarane rampung. Nah, sampean purun duduhke makome Guru Agung Syekh Siti Jenar kula nggih tambah. Yen umpama aku ora gelem, Nggih. Kula tetep gawe geger ing yen kaya ngono kowe wani karo wong Demak Bintara Sunan Kudus musuhmu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Sunan Kalijaga. Aku sing saguh didoke makom Gusti. Napa nggih? Nanging aku njaluk sampean ora usah bacut, dene bali kok ing Demak Bintara. Yo nek kelampah kula pun ngertos makome Guru Agung Syekh Siti Jenar, kula nggih sing ninggalke Demak langsung wonten ing Semarang. Nan, Nggih. Bukit Amparan Jati cedhak Cirebon. Oh, ngoten. Kowe munggah ing pulau kono ketemu makome Siti Jenar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
tambaran jati ngares pot nama komisi jenarak isi. Ae, kompotur Jawa. Rakleru makome Guru Agung Syekh Siti Jenar. Aja mumet aku ndak. Masya Allah, Guru Rama Bonang, ya, londang pejah. Neng wonten sing mateni, sing mateni nggih pusaka niki. Iki bareng kula teliti jebul gawean bareng. Bareng niku tlatah sinten? Kudus. Nah nek wonten Kudus sing mateni Dus ngaku ae Dus. Kowe mateni Lontang Semarang. Ya. Sinten Kakak? Lah iki pusaka titian. Kowe bojeng aku. Ih, Kira-kira kowe mateni Lontang karepmu dhewe apa sing perintah? enten sing dawuh Sapa sing perintah? niku dak dia. La ilaha illallah, sampeyan to Rama Bonang, ya Allah. Lontang niku pun lenggono wis mendho ora bakal gawe gendro. Lha pun to-tolarane sampeyan perintah kudu supaya mateni Lontang. Pun ya tak baleno. Aku bakal upoto ya. Lontang matine rekoso nanging luwih rekoso patimu sombet Dus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakang kali Joko kok nyabdonaken niku mriku. Malah tumiba kok sok balen. Lontang klilip begitu mak. Ganjaran kowe. Mboten Suatu pengkantunan kowe. Saestu. Lho iya piye? Senopati perang kok. alhamdulillahirabbil alamin. Sukertaning dimaos kasirep. Sumrambah ana ing desa Mursa. Rumasan. Hah? Rumasan. Mursa. Niki rumasan. Hah? Keng kagungan kersa didongakno uga manggih ayu karahayun. Amin. Amin.